rasaku ngantuk Nduk Ken, iki entuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Salam buat Nduk Niken Mas Kangko. Nggih, salamkan balik ya. Nggih. Niki mugi entuk WA Nduk Niken. Nggih. Mas Nanang Tunanetra sing nonton. Lah niku mau teng mriku Pak. Ning ndi mau cah ya? Mau teng mriku. Heeh, hati-hati lho lek ilang. Teng pundi wau? Salam nggo Mbak Niken. Wow. Oke. Ya, terus Bicara krungu samaya elingayen taen Kledang. Awas Mas Nanang, mengke nyeklekne apa? Ndi wis teko? Niku sampun rebab. Oh, alah nggen ya. Wong mripate ora aro kok ya tekan ngendi-ngendi. Iki yo WA aku meneh. Lek chat kula niku mboten tipu lho, Pak. Hah? Lek chat kula niku mboten tipu lho. Apa ya? Nggih. Ora tipu. Mboten. Lah iki lho WA neh iki lho. Pak Wanda Ayu, Pak. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot ora ngerti wong ayu. Iya. Kledang lakai bocah Wah, jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Ha iya, panjen bocah tua nakal. Tibake impenku nggih, Pak. Impenku oke, ya. Iya nah, buka celuk nah. Ya.